Kijeng Mireng Eva Kendir Dados. Assalamualaikum. Kijeng Mireng Tambah Lara Untung. Kijeng Mireng Tambah Lara Mantuk Bu. Kijeng Mireng Tambah Lara Dengek. Sisih. Sip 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 bolaku bolaku tos tos. Cik cik. Makasih ya, Dik. Makasih ya, makasih ya. Apa-apa? Ya. Ziro lu. Sip sip le, sip le. Ku tak jajake le, tenang. Lah, jajake permen. None none. Ayo, parian parian. Parian kanggo sedaya warga Karang. Oh ya, heeh. Ya. Jarikmu lho jarikmu. Ya Allah kilap aku Mas. Kilap mbahmu. Wong sikilku keh. Nang Semarang Mas golek sumur warga Karang mugi panjang umur. Nang Semarang tuku tuku. Rasa. Nang Semarang ngelus-ngelus wateng warga Karang mugi metu bareng. Bilang apa? Satu, dua, tiga. Jadi ini mau warse. Kok ganti sutri sih bete? Waras sih. Anu parian sing ape? Sing ape? Sing api. Nyang Semarang tuku kloso ngono kae. Nyang Semarang tuku kloso warga Karang mugi panjang yuswa.
sopo? Satu, dua, tiga. Bolo ku kah lenwar ngopo weh. Wah, warseh. Emang gue warseh. Mas, apa? Iki nek tak gatekke kok gur kari ngerek ya. Lah kok iso? Abang putih. Lho, aku bar ke Jakarta. Wah, ngopo? Lho, ndereke Pak Jokowi aku ki. Jokowi presiden? Jokowi Narno kono. Paskip, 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 paskip lho. Aku coba bariso nek kowe iso. Ha, siap, gerak. Juse. Kok iso juse? Maju sisih ki ngene ngono lho. Juse. Wah, juse. Krungu ku warseh ngono. Siap, siap, gerak. Juse. Juketli. Juket mi apa? Maju sedikit sekali. Juket juse, juketli. Ngono. Ngene, juse. Juketli. Ngono. Ah, ra enak basa Indonesia kok ngono. Coba aku. Aku yo ndek iki sempat kisru. Kisru karo sapa, Mas? Nggon nuwun sewu nang kon Monas. Oh, ning Monas. Nek cah nom-nom do nuwun sewu bitoro kene nek kene wong apik-apik. Kono cah nom-nom do. Mendem. Oh, aku liwat to sandi. Terus aku liwat hidung apa langsung ngecas siji ngadeg. Ngadeg. Ngapain lo? Aku yo. Jumah kliwon aku yo ngono. Eh, kaya ora ngapain. Ngapain lo? Ngono ngapain? Aku ngapain lo? Apa aku tak dolanan cak iki ya? Lah timbange juseh iki mau apa? Ya apa ngapain lo? Jumah kliwon aku yang ngono. Engkang rawuh Bapak DPR, Pak. Iya, bapake Pak DPR. Pak Warto ki mantan DPR saiki putrane sing genteni. Ngono. Tarikan kangge Pak Warto nggih. Iya, iya. Nono-nono. Ana bata nang pasar klewer. Bapak Warto monggo nyawer. Timbali Pak Warto, timbali Pak Warto. Eh, aja dhuwur-dhuwur. Mesti diparingi yo. Eh, alon-alon mlaku. Oh, ngono. Nek karo anggota dewan ki mendek, laku dodok. Oh, mendek. Mendek terus melet. Kire, Pak. Kula ingkang sowan Rama. Dadyalah. Napa ten derek langkung nggih, Bu? Nggih. Kula ajeng ngemis riye. Aku jujur kok. Pak Warto kula ingkang sowan. Nggih, matur nuwun lho, Dik. Kalih barang ngeten perkewa kula. Ngersakaken napa niki, Bapak? Dik mau siap. Eh, Pak ampun, Derek. Eh, Pak, bojone melu kono rekoso jenar melu meneh. Eh, maksudnya lagune terserah kita berdua oh, ngono lho, Mas. Yes, matur suwun Bapak Warto. Mugi-mugi rezeki niku ampun langkung limintu kan. Parikan, Bapak Warto. Sing api, ayo. None nono. Ana bata neng pinggir kali. Bapak Warto.